Ade konco dhisik utange akeh, wis tak takoki. Lha kenapa nggih mondok utange akeh? Dhisik ning desa Gus, masa aku temu lawak wis minuman paling mewah. Jebule ono Sprite. Dhisik rokok Sukun Abang rumah aku paling mewah. Jebule ono Marlboro. Akhire kan ndekne naikno gelas sosial kan. Wesel ora naik. Ya wis akhire. Dadi cah desa-desa anggar mondok iku mesti prestasi pertama ku nambahi utang. Yang dhisik roe sarung gajah duduk Ki Mansur gara-gara mondok roh BAS. Wesele tarif gajah duduk. Ora perkara iku piye? Perkara pokoke anggere wong desa mondok iku perkarane iku. Wesel ambek iya. Iya status gayane naik, wes rezeki gak naik. Wis polane ngono kabeh. Ah, mulane akhirnya dirapati dadi wong perkarane kasuse ngono iku kabeh. Rabi akhirnya dadi Joko Tua, perkarane terus duwe selera. Awake ora cukup kapasitasnya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihil jawari fil bahri kal a'lam. Iyasa yuskinir riha fayazlalna rawakita ala dhuhri. Inna fi dzalika la ayatil likulli sabarin syakur. Wa min ayatihi lan iku setengah saking pira-pira tanda kekuasaan Allah Ta'ala. Al-Jawari utawi napa iku kapal-kapal sing mlaku. Aisufunu tegese pira-pira prau utawa pira-pira kapal fil bahri ing dalam segara. Oleh lumaku kal a'lami utawa oleh ketok oleh dadi ayat kal a'lami kaya dene pira-pira gunung. Kal jibali tegese kaya pira-pira gunung fil izami ing dalam gedene. Iya sak lamun ngersano sapa wa ta'ala yuskin mongko mandekno sapa Allah taala ariha ing angin. Fayadzalna mongko dadi apa ikilah al-jawari. Aysufunul jariyah. Ayasirna tekse dadi apa as-sufun. Dadi iku rawakida iku ingkang mandek kabeh. Tawabita tegese ingkang mandek kabeh utawa tetep kabeh la tajri ola mlaku apa rawakid utawa sufun. Ala dzuri ing atase dhuwure bahar. Inna fi dzalika sak temene iku tetep ing dalem kono-kono kabeh la ayatene dadi pira-pira ayat dadi pertanda kudrahe Allah, pertanda sayange Allah di kita semua tapi likul disabarin kedue saben-saben wong sing nyabari syakuren tur akeh syukure. Wa ti as-sabbar asy-syakur, sabar sing asy-syakur, ya sabar ya syukur. Al-mukminu iku wong mukmin. Yasbiru sabar sapa al-mukmin fi syiddati ing dalam larat utawa ing dalam susah wa yashkuru lan syukur sapa mukmin fi raha ing dalam wektu seneng. Au yubik utawa ngrusak sapa Allah taala guna ing as-sufunul jariyah utawa as-sufunal jariyah. Utilafat yubik atfun diatofna ala yuskin ing atas lafat yuskin iyasa yuskinir rih. Ayuhri teseneng gelamna sapa taala guna ing as-sufunul jawari utawa as-sufunal jawari fi asfirih kelawan yopno angin bi ahlina kelan sing duweni atau kelan sing numpaki al jawari. Allah ngrusak bima sebab perkara kasabu kang nglakoni sapa ahli safinah. Ahluhunna tegese sing numpaki utawa sing duwe utawa sing numpaki ahli as-safinah utawa al jawari. Maka sabu tegese minadzunubi sang pira-pira dosa. Wa fulan nyepura sapa wa ta'ala angkadirin saking sing akeh minha saking ikilah dzunub. Fala yuhriku mongko ora nenggelamno sapa wa ta'ala ahlahu ing wong kang duweni ikilah al-kasir. Maksudnya azambul kasir. Wa ya'lamalan supaya pirsa sapa wa ta'ala mesti ilmu dhuhurin. Kados kok eda wingi. Dadi misale sesuk engkau sore itu kan matahari tenggelam ya. Nanti sore itu kan matahari tenggelam. Nah, kita tahu nanti 5:30 itu matahari tenggelam. Itu jenis ilmu, napa? Nah, ketika nanti nyata-nyata tenggelam itu namanya ilmu zuhur, napa? Mengerti dengan arti wis fakta, napa? Mengerti dengan arti wis fakta. Nah, semua lafadz ya'lam di Quran niku ngoten sedanten di bab-bab sing fil mustaqbal. Nggih, ning bab-bab sing napa mustaqbal. Misalnya ngeten ya. Orang mukmin itu diuji ketika perang untuk supaya tahu Allah supaya tahu kalimatnya memang gitu Allah supaya tahu mana yang mukmin betulan mana yang enggak sing surat terkenal ya misalnya apa fala ya'lamanna Allahu alladziina shadaqu wa la ya'lamannal kadzibin
itu kan membingungkan. Masa Allah untuk tahu saja harus nguji? Ya misalnya Allah itu nguji hafid sing ikhlas be ora terus dites. Nak sing ngundang bupati fasih kabeh, bareng sing ngundang wong desa untuk etelo gak fasih, pintu. Pelo ya. Saking pelone wedi ini diakhiri apa? Wal asri. Nah, pertanyaan secara tauhid kan ini jelas salah. Masa Allah untuk tahu rai-rai ngene kok ngenteni napa? Nguji. Wong Allah iku ya'lamu ma fis sudur napa? Nah, masa Allah untuk tahu orang yang ikhlas sama ndak, yang komitmen terhadap Islam ndak nunggu diuji. Padahal Allah sudah tahu sebelum terjadi. Makanya ada tahu karena ilmu. Kayak saya tahu bahwa nanti 5:30 itu matahari tenggelam. Nah, nanti setelah tenggelam nyata jenis ilmu duhurin, no? Ya memang itu ilmu fakta. Nah, semua lafadz ya alama yang terkait Allah Ta'ala itu ada ilmul qadim, yaitu memang Allah tahu akan terjadi seperti itu. Rai-rai ini nak diuji gagal, paham ya? Tapi kan piye-piye gagal ini belum fakta kan? Faktanya ngenteni itu nyata-nyata terjadi lah. Nyata-nyata terjadi disebut wal ya'lamal ladzina amanu wal ya'lamal ladzina nafaqu. Seterusnya pokoknya di ayat-ayat sing Allah taunya ilmu zuhurin, saya ulang lagi ilmu zuhurin nunggu itu terjadi. Itu jenis apa? Ngerti dengan makna ilmu apa? Zuhur. Tapi sebagai ilmu qadim sudah tahu, napa? Sebagai ilmu qadim sudah tahu. Mulane mestine kowe kudu syukur nek bojomu kuwereng kowe kudu syukur. Kowe kan wis ngerti secara ilmu. Nak wong wedok kowe ra duwe dhuwit ada amen beda bakul kopi, mesti bojomu ngamuk. Itu kan ilmumu baku betul. Wes kere tukang wedok bakul kopi. Itu kan ilmu yang sudah baku. Bareng itu nyata ke diamuk tenan kaget. Lagi cah goblok. Gobloke wong teorine bener kok kaget, napa? Mestinya kan bangga apa? Sedekah ilmi, no? Apa? Sedekah ilmi. Mestinya top tenan ilmuku. Tapi nyatanya kayak gak siap kan? Padahal tanpa itu terjadi, kowe wis ngerti. Apa? Wah, mesti ngerti. Nah, malahnya ono ilmu sebagai ilmu, ono ilmu zuhurin. Makanya Imam Suyuti di tradisi Jalalain setiap ada ayat wal ya'lamal ladzina nafaqu wal ya'lamal ladzina amanu itu mesti ditafsir apa ilmu zuhurin apa? Ilmu zuhurin. Jadi Allah sudah tahu atas nama ilmul qadim, tapi faktanya belum terjadi. Nanti setelah fakta terjadi menjadi ilmu zuhur. Eling-eling apa menjadi apa? Ilmu zuhur. Ya kayak kowe kan ngerti kan, nak kiri iku mesra. Engko nak wis sugih pola kan banget ngertine no. Bareng kok pola tenan, jebule tenan apa? Jebule tenan. Nah, jebule tenan iku ya wis ya tenan-tenan. No. Ilmu zuhur. Nah, kalau balik cerita iku ana wong wedok ya melarat, sing lanang melarat. Iki kisah nyata. Gus dongakno bojo kula niku sugih. Sing wedok elek, kebetulan elek. Ya tak omong, nek agak siap tak dongakno. Siap sepundi. So nak bojomu sugih, pertama sing diganti ku mobil, bariku omah, ketiga kue. Nah wis sugih, wong lanang sugih pertama kan nak ra di mobil, misalnya mobilnya kayak tua kan diganti ya, bariku omah. Ketiga kue. Omah godhong, Alphard terus makhluke ngene kan. Lucu, jawabnya lucu. Ya wis nak ono bojoku kere lah apa? Elek lah. Karena itu satu-satunya cara enggak kena evaluasi. Kayak iku lho Mas, kiai-kiai sing wis mati urung mati ku akeh cerita kok. Kiai-kiai urung mati tapi wis kiai desa ya mulang. Ya mulang tenan, mulang Jurumiyah, mulang Sulam Safina, Sulam Taufik gitu. Orang Jawa darani Sulam Safina, go Sulam Munajat, Sulam Taufik dadi terus sitok. Sulam Safina, Sulam Supina Mas. Supina. Oh, biasanya kan Sulam Taufik, Safinatun aja, ada di sitok. Sulam Supina, terus mata nawang dan gitu. Ya kan, terus bariku ning pedalaman Banyuwangi cah iki bar iso ngaji Sulam Supina mau. Mondok ning sarang. Kiai ini langsung Mbah Mun. Wis gak ngarah kok di Fatihah. Mergo ketemu kiai sing luwih gedhe.
Mana gigi desa iku anggere alumnine semara Mekah, mara Madinah wis siap-siap cek urip ra ngarah di Fatihah. Intisab ning kiai niku sisen. Lah misale dekne wis muacak gua ya kitab terus nasabe iku ta'lam tu hadza min Ustad Karmin, wa min kan sisen. Ning musala apa penceng. Nah, tapi nak mondok Mekah kan talaq itu hadza fil Masjidil Haram. An Syekhil Haramain wis wae gua ya apa. Lah ilmu ngene iku kan kowe roh, Mas. Tapi engko ngenteni terjadi terus. Ya wis. Ya tapi kudu siap, ilmu kudu mbok hormati. Lan kudune seneng. Ya iki desa nama, kowe kudune bangga ilmumu iku bener. Ya saiki kudu siap-siap. Gak mati mau. Gak kebagian Fatihah. Oh sing iki desa ya siap to? Ya, siap wae wis. Ya kok padha nganten anyar iku mesra. Kan kena diitung ya. Pirang bulan ben mesra? 5 bulan. Gak nganti ya? Ora nganti. Kan iso diitung. Wong syaratnya mesra iku mergo ora mbok rabi. Sekali rabi kan roh masalah kan. Ora roh prestasine. Mesti masalah kan. Nek wis rabi kan roh masalah, Mas. Ora roh prestasine. Lah ngenteni prestasimu muka kuati lho, tenteni ora muncul-muncul lho. Lah iku jenenge ilmu dhuhur ketika benar-benar terjadi ilmu dhuhur. Nah, dadi eling-eling ya. Dadi Allah taala sering ngendikan kenapa ada ujian? Iku waliya alamal ladzina amanu, waliya alamal ladzina nafaqu itu kan sering di berbagai ayat. Yang terkenal misalnya wau napa? Ahasiban nasu ayutraku ayaqulu amanna wa hum la yuftanun. Taswalaqad fatannal ladzina min qablihim fala ya'lamanna Allahu ladzina shadaku wa la ya'lamanal kadzibin. Masa Allah untuk tahu nunggu diuji? Sebenarnya Allah sudah tahu rai-rai ngene iki sekali diuji Gus. Kok ngene iki kowe mbek aku kan rukun. Tapi kok sekali pilpres duwe kegiatan dhewe-dhewe. Wah, anak jalalan anut Gus Ba anak politik ku ketok ngerti aku. Oh, mbok khilaf-khilaf piye lah. Asline ora perkara ngerti, entuk mbek ratu niku. Lah aku wis ngerti rai-rai ngene iki sangene taat itu di bab apa, napa? Napa? Di bab apa? Kan iso diitung, Mas. Bupati lah anak pribes keduren napa? Bupati. Kan iso diitung ya. Iman-iman pas-pasan ini kan iso diitung. Jadi ya mesti beda bagi kiai nang garis bangsa. Pilihan-pilihan nonton wis. Siap kecewa. Lah anak aku wis ngerti banget dan saya menghormati ilmu, wis tak hitung. Mana bareng sampean loyal mbek aku ya nganggur ngaji wis tok ngono tok wis aja. Iya, oh swarga nyafaati serai-rai pokoke wis gampang-gampang ngono. Nah itu sudah napa? Sudah dihitung. Lha iku jenenge waliya alaman napa? Waliya. Nek cara kiai kono nak nyatokno ngene, Mas. Wong ikhlas iku santri. Iku sing ngendikan kiai top, wong ikhlas iku santri. Lah kok saged kowe nek jek santri ketemu balik sapa wae iku mbok cucuk. Nek iki dadi kiai iku jenenge rival. Saya zaman santri nyucup sapa gelem, Mas. Toha dhisik kabeh wong dicucup. Bareng dadi kiai ndekne iki balik iso ngaji iki ora. Iki mateni pasaranku iki ora. Lho kok dhisik balik sapa mbok cucup? Saiki nak gelem ya. Terang arah. Iya nyucup mesti. Jadi rival. Lah iku nak wis nyata jenenge ilmu dhuhur. Lan Imam Suyuti sak anggap wong pinter tenan. Dadi ning bab-bab ilmune Allah taala sing ngenteni nguji napa? Sing ngenteni nguji iku Allah tetep wis pirsa. Tapi pirsane Allah min haisul ilmul qadim, dari segi itu ada ilmul qadim. Kayak sekarang saya tahu nanti 5:30 tuh matahari tenggelam. Tapi kan hanya min haisul ilm. Faktanya kan tetap nunggu. Padha. Kowe diuji gagal iku fakta gagal kan ngenteni sakwise diuji. Senajan to ya wis rai-rai gagal. Jadi anggere ana lafat ya lama kok terkait Allah taala iku ora kok ana sabkul jahli mboten tapi masalah ilmu napa zuhur iku sementing kan kita mau bela pangeran ora ana sabkul jahli bukan berarti sebelumnya Allah tidak tahu. Paham ya mlane ngaji. Mlane ra iso kowe sinau dhewe ra iso kudu ngaji mek wong alim sing waras nah. Sing waras ya sing. Waras poh-poh tok ngancam tok. Ngajine ora tenanan ngancame sing tenanan. Gak sopan kualat niru ngajine ora tenanan ngancame. Tenan. Wa ya'lama
birrafi musta'nafun wa binas nak kira kita kan wa lama nggih wa afu an katsir wa lama kira kita wa fat lama birrafi lan rafa musta'nafun jadi istinaf wa huwa ya'lamu ya kalau dia rafa ya musta'naf karena kalau fi'il mudhari' taruhan awalnya itu rafa sebelum ada nasib atau napa jazim makanya kalau musta'naf ya pilihannya rafa dulu wa bin nasbi lan klan nasab lafat ya'lam maktufun wa huwa bin nasbi maktufun din atofno ala ta'lilin ing atase illat muqaddarin kang den kira-kirano yukhriqahum liyan takima minhum tegese nenggelamno sapa wa ta'ala hum ing ahlas safinah liyan takima supaya nyiksa sapa wa ta'ala minhum saking sebagian ahlas safinah wa ya'lam lan supaya pirsa sapa apa ya tadi saya ulang lagi wong ngono kok ngenteni diuji tadi untuk ilmu dzuhurin memang nunggu diuji tapi min haitsul ilmul qadim Allah itu sudah sangat pirsa alladzina wong akeh wa ya'lam alladzina wong akeh yujadiluna kang bantah sapa ladina fi ayatina ing beberapa ayat Mulane sampean sing seneng dadi wong Islam umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing seneng. Kula nate maca kitab Kabul Ahbar nih, kitab Kabul Ahbar. Kabul Ahbar niku sakjane menangi Kanjeng Nabi. Tapi dekne ra gelem iman, mergo cara dekne datane iku kurang lengkap. Ya ana wong kelakuan niku ya ana wong akeh, wong ana. Jadi Kabul Ahbar iku menangi Kanjeng Nabi. Kula gadah kitab kathah tentang Kabul Ahbar. Tapi dekne ra gelem iman, mergo cara dekne datane iku dereng lengkap cara dekne. Padahal di ahli kitab yang sudah langsung iman nggih kathah kados Abdullah bin Salam. Tapi cara dekne ora lengkap. Yaiku dekne royu mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah. Lah di antara sifate Islam niku wa sultanuhu bisa. Dekne iku ra menangi Syam iku ditaklukno Islam. Dadi roe Kanjeng Nabi namung mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu. Lan dekne rong gelem Islam. Jane menangi Kanjeng Nabi. Bareng era Umar Syam ditaklukno sinten? Umar. Delalah era Muawiyah Syam dadi sentral apa? Islam. Sentral Islam era Muawiyah boten teng Mekah Madinah teng Budi. Terus dia masuk Islam. Mergo dianggap datane wis lengkap. Yaiku ana wa sultanuhu bisa. Lha iku terus dadi referensi Mas. Dadi Umar bin Khattab nak takok tentang Al-Kutubul Qadimah niku takok Kabul Ahbar. Lane disebut Al-Hadis Susani An Yasar bin Atha An Kabil Ahbar napa An Yasar bin Atha An Kabil Ahbar niku yo unik tenan Kabil Ahbar kula setuju nang bab iku kula setuju kula kan ngecek teng kitab Imam Nawawi kula nak ana tokoh itu kan tak cek nang kitab Imam Nawawi masih orang ini dilegitimasi apa ndak kan Imam Nawawi gak ada Tahdhibul Asma napa ya ning kono diterangno misale iki tersangka ta ora kan napa misale muni mardud misale terus toha yusakku fihi kan misalnya itu ana datane. Nah anak sing kan psikoton, adilun kan disebut. Ya karena kita tidak ngerti jenis ahli kitab yang yukhadu qauluhu atau yutrok kan kita tidak tahu. Ternyata cara beliau itu psikoton yukhadu qauluhu. Mergo Umar sering merujuk sinten Kabul. Iku di antara ini pentingnya ngaji wa min ayat ini, balik teng ngaji wa min ayat ini. Cara Kabul Ahbar wong Bani Israil goblok-goblok. Wong ngerti kedikjayaane Allah yang ngenteni laut iku kering, terus tongkat dadi ula. Wong ngenteni sing rodok-rodok seru lho. Kayak sulapan lho wis. Dadi ngenteni sing ngono iku. Cek gobloke wong kepengin roh kudrohe Allah wae kok koyo ya ngerteni sing koyo sulapan. Ketika ayat umat Nabi ku lah misale bedane apa jajal? Ingkilabu asa Musa hayatan. Ya tongkat dadi ula iku kan kowe muni ra iso kan. Lah padha klungsu dadi wit asem gedhi kowe kan ya ora iso. Wong padha ra isane sing sitok diarani mukjizat sing sitok ora. Lah goblok kok ngono apa? Goblok kok nganti ngono mesti. Lah nek alasane mukjiz kowe ra iso ora padha ra isane kan. Paham ya? Lah mulane ayat ning umat Nabi akhirnya sing normal-normal keseharian. Kaya inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil laili wa nahari wal fulki lati tajri sing umum-umum ae. Ana prau, ana kowe niki. Lha kere kok nak guyu bantere ra karuan. Iku ya min ayatihi no. Kere ya kok bidikane akeh. Begine wahyo iku ya min ayatihi. Kere kok khayale dhuwur ya min ayati.
Nah, Bani Israil itu dianggap goblok. Wong ayatnya kok ngenteni ingkilabu aso Musa napa? Hayat. Ya padha mestine ki ngukur bojo taat iku aja kok terus kowe teko digodhog nang banyu gua adus nggo nyiram kowe ora usah ngono. Keadaan ngene iku ora minggat wis apik no. No. Ora minggat iku wis apik. Lu kucing sing mbok rumah kowe minggat, mergo jarang kon pakanan. Wis ukuran omah apik, omah make kucinge to ora. Nak kucingem sithik, kucinge minggat. Saking ra tau ono pakanan. Nah bojomu gak iku apik. Aku dikoncet anak omah mau kucinge ra ono, tak apa. Nek iwak tak pangane kurang. Nah dia omah nak akeh kucing, iku omah makmur. Lho omahku kucing akeh Mas. Makmur. Ya tak baleni. Sing diarani ayat itu kan maya dulu ala kudrati ta'ala. Sing ya'jizu anhal apa basar. Sing wong ora iso. Lah saiki ingkalabu aso Musa hayatan wong ya ora iso, gawe srengenge ya ora iso. Lah wong ayate kok ngenteni ngono. Iku mergo jalah, mergo bodho umat Musa iku bodho. Nek umat Kanjeng Nabi pinter. Ya mau saking pinter opo wae rohan. Wis rohan umat Nabi ku rohan. Iki ayat kabeh. Ya iki ayat kabeh ya rohan. Carane bodoni bojo sawangane kerja iku roh esuk lunga. Mulai sore jare golek apa relasi. Nek ora ndek dhuwit jare urung cair. Oh yo ngono iku yo bertahun-tahun yo nyatane ora pegatan oh. Jadi ku yo mpamin apa? Ayat. Mane Kabul Ahbar iku nak ngomentari Nabi Musa. Pintere Nabi Musa, pintere nabi-nabi dhisik dibanding akli Muhammad. Iku ora ono kabat zroten min romalin. Dadi sak biji romal. Ya mergo wis diitung. Wis diitung. Sak balenene wis napa diitung. Misale kita saiki ditunggoni Quran. Ngerti srengenge ayate pangeran. Uyane ya ono kerja ora tau turun apa mesin. Nah, jajal misalnya teknologi apa iso gawe srengenge gak turun apa mesin. Yo ora telat oli, ora usah apa, ora usah turun. Lah misale turun mesin lakere rusak to. Wis bengkele tok rono iku sak. Lah iku sini wa min ayatil laili wan naharu wasyamsu wal qamar. Oh iso ya ini ya ono kerja. Ora turun mesin, ora ganti laker ora. Umat Nabi Musa kabeh gak dianggap ayat. Sing dianggap ayat yo tongkat dadi ula. Lha wong kok gobloke ngono cara Kabul Ahbar, wong kok gobloke. Ya berarti kowe ben ngrasa pinter bar ngaji iki ngrasa pinter. Ya kaya kowe lho kan pinter. Duit ra duwe piye supaya kesane iku tetep duwe duit. Carane nak marung mengkrang kaya lungguh mlete. Menyen iku catus-catus cara kanggo. Iya bertahan wis. Trek ya. Ya eling-eling ya. Jadi kita dadi umat Nabi cukup wa min ayatil jawari fil bahri kalalam. Ana prau ya ayate pangeran, ana melarat guyu-guyu ya ayate pangeran, ana melarat polah ya ayate pangeran. Wong ning RT ora ketua RT kok ngamati kelas presiden. Iku ya ayate. Kalau Indonesia dipresideni ini, Indonesia akan begini. Kalau ini akan tanggane wis ora ngandel apa? Kok tanggane Mas, bojone wis ora ngandel. Lho ngono ku sing diamati yo presiden. Sing awake dhewe ora ngandel. Lha iku wamin ayat. Kulo nu seneng nak nampa krul. Kulo bolak-balik cerita, kulo riyen janggal ambek bapak. Kok seneng kancanan nampa krul, jebule jenenge enak. Nampa krul ku penak donya koyo bar apa? Nang tawadhu yo koyo ora iso syukur. Wanen nyumune napa namung sak menten. Om pokrol kan gak sawan teh. Ora ngger wong kaya aku, sing kepen kaya kowe. Sing kepen kaya kowe ya sapa. Ya dadi eling-eling pokoke kata ya lama sing diisnatno ning Allah nggih. Kata ya lama sing diisnatno ning Allah supaya iku ya lama napa? Supaya iku ilmu zuhurin napa? Meskipun Allah pirsa bil ilmil qadim nak sok mben ape terjadi ngene tapi kan tetap jenenge ilmu berdasar ilmu qadim tapi ma'rifatus syai' ala ma huwa alaih kan tetap ngenteni terjadi
Ya kan misalnya kowe ya ngerti ya nek rai-rai ngene iki sok ben yo tuwek, terus untune do coplok, terus watuk, bariku mengi mati kan yo. Ya tapi piye saiki kan rung terjadi, saiki jek kenceng. Tapi ku mesti lah pas terjadi tenan jenenge ilmu dhuwur. Oh jebule tenan apa? Tenan. Kaya karek ngenteni kan bar mengi urutane ngene kan terus ya mulane siap-siap ae ngenteni ilmu dhuwur napa. Kalau tahun ini mbah-mbah ya tak tilik. Gus aku aja dongakno urip. Lah aja dongakno mari apa ben mati ya. Lah kok saged, Mbah? Aku wis ero glagate putuku ngurmat aku wis do bosen. Glagate anak putuku ngurmat aku iku wis aku tak jawab anak niku bener, Mbah, wis. Lah misale iki sugih ya do arep-arep warisan. Nak kere ngurmat kowe iku ngentek itu. Dadi dua kemungkinan iku ndadekno bosen kabeh. Mane nak mati wis aja sing terlalu tuwek-tuwek cah ribet apa? Aja menangi anak putu apa? Bosen. Ya loro-lorone bosen, Mas. Terus ya lala kok mati tenan bariku. Apa aja iki batin kowe. Ya alhamdulillah mati tenan. Lah itu kan ilmu kan iso ngitung. Kabeh wong mau diganggu. Nek jantung putu mulah kan ya mau diganggu bebas. Nggo dolanan HP mbok celuk terus kon baturi kuwe ning jeding. Iki kan yo ribet cara putumu kan. Yo dididik ben ngerti hake wong tuwa ya. Imane sepiro putu kok kowe gene gen kok. Mbok kon apik saleh 100% kan yo angel wong. Apa meneh nek kena dalil biru abakum tabirakum abnaakum. Lha apa kelakuanem dhisik ngono mbek mbahmu kan yo ndak jugeng. Ada arep-arep putumu apik. Apa kowe direputasi ngapiki mbahmu? Wis pas yo malah pas wis disio-sio niku wis. Sesuai jejak no. Ya jejak masa lalu nih. Ya clear guys. Pokoknya angger lafat ya alamat teng ayat-ayat ngoten niku jenenge ilman apa zuhurin. Tapi tidak menafikan persone Allah min haitsul ilmul qadim ya min haitsul ilmul qadim. Ya susah pinter dia ngojah ngaji. Alladzina ing ngake ijadiluna kang padha debat sapa ladina fi ayatina ing beberapa ayat kita. Malahum mimahis. Orang itu tetap kau wong akeh min mahisin tenggon melayu mahrubin teng singgon melayu menal ada bisa ngisiksa. Wa jumlatun nafsi te jumlah nafsi ku saddat nggon-nggoni apa jumlatun nafsi masadda maf'ula ya'lama ing manggonan maf'ul lorone ya'lam. Wa nafsi te nafsi mu'alliqun iku batal laut naklekno anil amali saking amal. Fama utitum min syai'in famataul hayatid dunya. Fama mongko te apa wae utitum kang den kai sira kabeh utahe dawuh utitum khitabun dadi khitab lil mukminin kedhibra prong iman wa ghirihim lan yani mukminin min saen sanging apa wae min asasi dunya saking prabutan dunya apa saja yang kamu dapatkan di dunia itu hakikate muk famataul hayatid dunya iku muk seneng-seneng ning penguripan dunya utama tak kang den seneng-seneng apa bihi mata fiha ing dalem dunya sumaya zulu mongko nuli ilang apa ilah mata kok kowe seneng mobil seneng apa wis paling muk sedih. Lan ada ora duwe mbirane seneng ya apa? Sedih lho, bener koyo kowe. Sekali-kali wong nganggo ilmune wong desa. Wong desa kadang ya masuk akal. Wong desa sing utun, kadang-kadang masuk akal. Jadi nek cara dekne jenenge donya sing lahirno donya. Dadi cara dekne ku ya sapi ku donya, mergo nglahirno pedet. Ya wedhus yo nglahirno anak. Iku jenenge donya. Aja kaya mobil, wong donya kok mangan. Donya. Mergo dekne ku nukokno bensin, nukokno oli, bayar apa? Pajak. Jadi cara dekne Mas, wong mobil wong goblok. Ya kok ana nguteke ngono iku. Mulane wong kudu mau mendengar, ternyata ya ngingu kok tuno ya. Goblok cari. Padahal mobilku telu goblok banget. Berarti iki sing ra ndek mobil sedene wedhus ku pinter kabeh. Apa meneh pitik men selingkuh wae kan cepet. Pitik kan anake wae apa? Mulai esuk sampai turu kawin ping pira wae to. Paling ngawur pitik. Jadi sekali-kali kita berpikir ngono, ben kena ora ndek dhuwit, ora ndek mobil lu ayem. Ya sing diarani donya sing lahirno. Donya kok mangan. Jadi wong Arabi ku ya kadang pinter. Iya, jadi pinter jeneng wong desa kadang masuk akal. So, apa cara berpikir
Lan dhisik Nabi kena wong desa kok aku adi. Ku uteke ora kena ditebak. Uteke ora kena ditebak. Iya, mungkin wong nginggo kok raman. Malah rusak. Ya dadi sing di mobil coba gak nemen-nemen kena logika iki rusak. Sesuai dengan rumah bojo ngono, anak wong kok mbok rumah. Wah, rusak. Barese. Tapi jan utek desa kadang penting, Mas. Mergo logikane ku. Lho Nabi nate ditanggaleti wong desa. Ya Rasulullah jenengan nak kula mati sing ngisap sinten? Allah. Terus wong iki takok binafsihi, Allah piyambak namung ngongkon malaikat. Allah dhewe. Guyu seneng. Falam mawala dene guyu, Mas. Mengo mbek guyu. Mulai maksudnya Nabi cek iki seneng girang, cah desa iki girang. Terus Nabi, "Ya cung-cung kowe kok seneng banget." Selama ini hubunganku mbek Allah tuh baik-baik saja. Berarti kok ya baik. Sementing Allah gak ngongkon wong, bahaya ya ngongkon wong. Mergo cara dekne Nabi seneng, faqu hadzal arabi cah iki cah pinter. Dadi wong desa kadang yo. Lho jajal Mas, Nabi nerangno kiamat. Sahabat nangis kabeh, seru kan kiamat ku kan seru. Kabeh sahabat nangis kecuali wong desa iki. Malah takok ya Rasulullah matasa. Jenengan cerita dasate kiamat, tapi ora cerita tanggale. Dan niku kapan? Mantep kabeh wong lagi asik-asike nangis wedi kiamat. Jebule dekne ku gak kepikiran, dasate kiamat ora kepikiran, tapi kepikiran kapane. Wong mangkel kabeh Mas, pas Nabi khutbah, bocah kok kurang ajar ya ngono. Sampai 3 kali masyhur ketika gak dijawab Nabi diulang lagi. Sampai sahabat itu berdebat, debat kecil. Sing sitok darani sami'a wa kariha. Sing sitok darani lam yasma. Kenapa Nabi tidak jawab lam yasma? Karena Nabi memang enggak dengar mereka lagi asik khutbah. Sebagian ngamati sami'a wa kariha. Artinya Nabi itu dengar tapi enggak berkenan karena wayu khutbah kok di. Nah, tapi wong duwe bualene. Nah, akhirnya Nabi ya jawab, ma'atatalah. Persiapanem opo? Wanita kok kiamat persiapanem opo? Itu jawab enak ya. Ma'atatulah kabira sholatin wala syamin walakin uhibbu. Kula nak poso biasa standar mawon. Tapi kula seneng jenengan. Masyhur terus Nabi jawab almar'u ma'aman ahabba. Ku sak masjid sing pertama gedeng seneng kabeh. Baru kae takok di depan umum hadis iku populer. Sebagian diriwayatno almar'u ma'aman ahabba, sebagian diriwayatno anta ma'aman ahbabta. Man fama farihu fil Islam farahum bihadzal hadis. Mereka agak seneng sausé masuk Islam koyo senenge bihadzal hadis. Mergo mau ukurane sing penting ku seneng. Itu wong desa uteke di luar dugaan. Pikirane wong ku kan kiamat dahsyat ku golek delikan tapi ya pokoke piye supaya selamat. Terus golek syafaat dene ora. Ya dahsyat tapi ku kapan? Aneh, kowe wong desa te gayamu koyo wong kota. Sing asli no. No. Original. Koyo wong desa sene ikhya lho. Iku kan cara oleh dibasakno wis pangeran wis ribet ngadepi wong desa sene ikhya jenenge. Wong desa ya ning neraka, wong loro padha ning nerakane. Diceluk wae pangeran. Wis ning neraka cek disel, cek dibelenggu. Wong budi wong loro nak budi kan lumayan gaya Mansur. Wis budi ra iso. Budi. Dadi wis disiksa ra iso budine, iso budi kan lumayan. Kok pitik bar disembelih kan lumayan nggo kegiatan sedurunge apa mati kan budi kan lumayan kena nggo kegiatan sedurunge apa. Malah iki wis disiksa, dibelenggu. Ya. Pangeran iku ya seni, pangeran iku ya seni. Wis karuan ngono ditakoki mlebu swarga takoki ya. Piye jong ning neraka piye? Karuan ning neraka takoki. Sarra makane mboten enak Gusti karuan ning neraka kok. Takoki. Terus kon balik ya. Ya sebaliknya ning neraka. Melayu semangate masuk. Lho pangeran, lho piye ceki kon. Mau jare. Neraka nggon ra enak apa? Karena tak lho piye jong kok semangate ngono. Kenapa kayak semangat? Kula niku kuwapok zaman teng donya. Nek jenengan ngongkon kula niku kula mboten semangat. Mulane niki kula kapok ora bakal baleni. Jenengan ngengken mlebu neraka kula semangat. Mergo zaman teng donya jenengan ngongkon salat kula ya ora semangat. Kon pos mulane iki. Lho pengenan sampean to lho. Ya swarga-swarga. Ya iki ijazah ya. Pokoke esuk akan mlebu neraka ya. Ya iki ijazah ya. Ya pokoke sekali kowe kon mlebu apa? Neraka sing semangat. Jebule dibar.
boleh ra ditakoki ya dibaro. Itu kan di luar dugaan. Cara wong sing ngetes lah iku di luar dugaan ditakoki cung neraka piye nggih panas Gusti mboten enak. Ya saiki kowe balik. Melayu. Tak takoki, kene apa kowe kok melayu? Mergo jenengan sing ngutus. Kula niku kapok zaman teng donya jenengan utus iku. Mboten tenanan. Ya ijazah ya. Pokoke sok nak ning masar diumumno apa udkhulun nar langsung apa? Melayu. Kita yuk belum tenan. Terus kedua Mas, yang kedua ini di luar dugaan juga. Sing sitok tak kok, yes kayak saiki balik ning neraka. Mlaku ledang, gledeng mbek pelengahan delok pangeran. Lho kenapa, Cung? Kula mboten nyangka Gusti. Ketika engkau masukkan saya ke surga, kula mboten nyangka nek balik malih teng neraka. Mulane kula niku kaget. Mau mlebu swarga kon balik. Akhirnya pangeran, ya swarga. Sing mergo mlebu anak indadzoni abdibi. Jadi kesoban aku mlebu neraka nganggo ijazah sing kedua. Aja gelem. Kula mboten ngira Gusti. Nak nate ngaji jalalan no. Tak baleni tak warai. Kula mboten nate ngira Gusti. Nak nate ngaji jalalan kemudian mlebu neraka. Nganggo sing kedua oh. Kula mboten ngira Gusti nak nate ngaji jalalan. Yo tuane manekno ya. Jadi intinya itu, ya mau wong Arabi ku nabi sampai sahabat, cara berpikir ku aneh. Ya tapi yo kadang-kadang ya bener, jadi uteknya kan orisinal, wong desa kelebihannya kan lugu orisinal. Kan gak iso mikir. Mulane penak. Mana kadang-kadang itu iman barang Allahumma imanan ka imanil ajais. Jadi kadang iman itu kaya wong desa. Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari ku imanan ka imanil Arab. Kowe nak iman kok imane wong desa, wis gak mikir, beriman ya iman. Ora kaya ahli kalam. Halillah iku ismun au ainul musamma. Ismun iku musamma apa ghairul musamma. Wong desa kan oh iya kan kenyang. Wong desa kan gas. Darane pangeran sing ngecat Lombok. Anak kurang dhuwur ora Mas ngecat langit yo. Wong desa yo. Ya apa ya? Langit ya. Pangeran ku sapa sing ngecat? Ngecat Lombok, ngecat langit. Penak adene. Nek kene sik mikir. Ruwet no? Ruwet. Ya dadi kabeh wa min ayati. Lan yo kadang-kadang ngaji mbek wong desa-desa. Ben apa? Orisinal apa? Orisinal. Nabi ribet ngadepi wong desa wis. Ya milah sing pertama sing kedua. Nak melayu resikone dibaro. Napa? Baro ya plung kok. Bareng plung jare malaikat malik ora nulungi mal ya sadone. Napa? Mulane hadis-hadis iku sing hadisul Arab, hadis sing Nabi jagoan wong desa iku penak. Imam Nawawi alim-alime wong. Imam Nawawi sing aran muhadzab. Ketika ana lafat-lafat sing dhahire iku majibno liyane salat 5 wektu. Kaya al-witru haqqun ala kulli muslimin. Husulul jum'ah wajibun ala kulli muhtalimin. Iku mesti Imam Nawawi ngendikan ngene, tapi kabeh ora makna wajib sing kudu li hadisil Arabi. Mergo ana hadise wong desa. Dadi kan ana hadis dhahire iku witir iku wajib ya maksud. Jari Imam Nawawi ora sida wajib. Mergo wong desa mau takoke ku sore. Hal aliyya ghairuha ya rasulullah la. Salat aku nak Islam terus mbok kon apa? Ya salat cung 5 wektu. Gak ono wajib liyane to? Ora. Dadi gara-gara hadisul Arabi iki semua hadis sing dhahire wajibno witir, wajibno apa iku ora sida kabeh. Iku sama delok ning majmu' mergo li hadisil Arabi. Oleh konfirmasi kan jelas dene. Gak mamang blas dene. Walah kabeh mbek poso Ramadan, ora ono liyane Nabi. Gak. Lho sik ngono, ana tambane sik ngono matur Nabi. Wa wala azidu ala dzalik wala angkus. Engko aku Islame iku pas. Wis pas nglakoni wajib tok pas. Wis ora kok beli ora dia pas. Lho nyatane Nabi ngendikan mansar rohu ayang dzura ila rajul ahli jannah fal yang dzur ila hadza. Kena ben roh ahli swarga ya delok cah iku. Islam pas ya, Pak. Ya piye Islammu wis tak ijazah sing ngene-ngene iki. Kowe tak ijazah sing dhuwur. Malah keponteng malah.
Tak wajibno qobliyah. Mergo jabru kholalil fardhi nek menawa fardumu ana sing jeblok, ditambeli sing sunat. Jajal lakoni terus, nek aku nganggep ibadah problem. Soalnya pas-pasan ini lho dijazahi wiridan terus dianggap apa? Problem. Sing pas wae napa? Sing pas ya, nyatane Nabi ngendikan sing kepen roh ahli swarga delok cah iki, tapi ya mau Islam jenis pas apa? Dadi hadis sing dohire majibno witir, majibno tahajud, majibno husulul Jumat, kabeh jari Imam Nawawi kabeh ora sida wajib dengan makna muhattam sing kudu mergo li hadisil Arabi. Wong Arabi kan memang mengkonfirmasi, gak ono wajib liyane ya Rasulullah liyane salat mektu ora jeng ora ono. Kecuali kowe nglakoni sunah, tapi penting kan ora ono. Ya siku tok jeng. Poso, ya siku tok. Den tak kok hal aliyah ghairuha qala. Kuwabe zakat yo haji kuwabe dikonfirmasi. Lha wong di peradaban mboten wani matur Nabi. Mesti nggih ngono. Kan gak jelas to. Kadang Arab iki tak kok. Mboten enten liyane. Lho ngono cek bar muni la azidu ala dzalik wala angkus. Cara saya Islam lagi mboten bakal nambahi ora bakal. Bagi riwayat Nabi ngendikan aflaha in shadaqa is bejo. Yesus, wong desa mondok wis kon piye? Wong ora utang jog mondok malah ruwet. Ora utang jog mondok, belinge ya jog. Ade konco dhisik utange akeh, wis tak takoki. Lha kenapa nge mondok utange akeh? Dhisik ning desa, Gus. Masa aku temu lawak wis minuman paling mewah. Jebule ono Sprite. Dhisik rokok Sukon Abang rumah aku paling mewah. Jebule ono Marlboro. Akhire kan ndekne naikno gelas sosial ya kan. Wesel ora naik. Ya wis akhire. Jadi cah desa-desa anggar mondok, iku mesti prestasi pertama ku nambahi utang. Yang dhisik roe sarung gajah duduk iki Mansur gara-gara mondok roh BAS. Wesele tarif gajah duduk. Ora perkara iku piye. Perkara pokoke anggar wong desa mondok iku perkara niku. Wesel ambek iya. Iya status gayane naik, wes rezeki gak naik. Wis polane ngono kabeh. Mulane akhirnya dirapati dadi wong perkarane kasuse ngono ku kabeh. Meningkatkan prestasi. Rabi akhirnya dadi Joko Tua, perkarane terus duwe selera. Awake ora cukup kapasitasnya. Desa ribet wong desa. Tapi mau barokahe wong desa iku hadis-hadis sing ora jelas dadi jelas ditakon. Tawalla bi nafsihi ya Rasulullah. Panjen apa piyambak sing ngisab? Iya ya Allah. Gak ngongkon malaikat ora dihisab. Sowan. Mane ana wong Arabi cerita Arabi ku wadah. Ana sing wiridan ning multazam. Wiridane ku ora karo-karuan. Wis ora bener kabeh wiridan. Ya Allah, jika engkau menghisab saya, maka saya akan menghisab engkau. Cari Nabi piye karepe? Ngira ditantang. Akhirnya Kanjeng Nabi didhawuhi pangeran Muhammad Arabi ku kandhani wis tak sepuro dosane. Timbang aku napa? Dihisab. Ya perkara ngono. Nak jenengan ngitung salah kula nggih ngitung hufrone jenengan. Kalau engkau menghitung salah saya akan menghitung hufrone jenengan. Jebule gledek trimo salah mbek kalah kula, trimo kalah mbek salah kula. Ini gimana hufrone jenengan kok kalah mbek. Lha pengiran yo seneng. Pengiran seneng. Nak jenengan ngitung salah kula nggih ngitung hufrone jenengan. Kok gledek trimo kalah. Ya kok pen. Lah kula niku termasuk ulama sing seneng hadisul Arabi. Lah gaya model Wali Abdul ya abot. Wali Kutub ya hadisul Arabi. So rai-rai ngene iki hadisul apa? Enggak ngangkat. Ya sepakat ya Arabi kabeh ya. Islam pas. Ya sementing Islam. Pas Islam. Ya pokoknya umat Islam, ojo Islam sing kumat. Dadi nak delok cerita-cerita ngono kaya apa ngregani perasaane wong. Dadi ana intadzoni abdi. Masyhur kan masalah hisab. Ya wala in hasabanillah la uhasibannahu masyhur. Ya tapi ngono niku piye wis. Ya asik ya ndek nang desa Mas. Pangeran itu dianggap jalan. Ribet ngadepi wong desa.
Ya ora tau ngaji ilmu kalam, dadi repot. Takoki aina Allah fis sama. Nyatane pengiran sampe Kanjeng Nabi benerno. Jajal kowe ning madrasah ngono. Allah kok yakhulu fi makanin cah murtad ya. Cara ilmu kalam kan Allah kok yakhulu fi makanin berarti Allah yahtaju ila makanin. Padahal Allah itu al-qayyum murtad ya. Tapi nyatane kena wong desa takoki Kanjeng Nabi. Aina Allah apa? Ya, mbak Nabi ya dibareng. Wong desa ya. Ribet kan apa? Mbantah wis senengane Gus. Tapi piye-piye umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing dalam keseharian kabeh wa min ayatihi. Dadi kula suwun sampean rawakmu dhewe ayate pangeran ya wa fi anfusikum afala tubsirun. Wong kere bojo ya ora pati bangga, anak ra bangga kok seneng. Lah kowe iku lho menedek wong liya, bojomu lho ora ngidolakno kowe. Anakmu lho ora ngidolakno kowe. Menedek tangga gak anggap problem, anakmu anggap kowe problem. Lu nyatane yo do seneng apa? Iya, seneng. Wis nek gak wis ndesain sistem bahagiamu wis nglibatna sekian ratus malaikat mergo angel. Lho nek presiden seneng kan wajar di jabatan, kiai ngalim seneng wajar duwe ilmu. Ya ora duwe kabeh kok seneng. Ndesain sarap ngono iku nglibatno malaikat piye carane? Iya. Ya kabeh wa min apa ayatihi. Dadi ke bejo mlane nek ngaji Quran niru kula. Dadi inna fi khalqis samawati wal ardi wa min ayatil laili wan nahari wasamsu sing syukur. Wong ayat te Allah kok kita lihat keseharian. Dan akhirnya kita wong sing ngerti ayat-ayate Allah. Akhirnya kita mlebu ayat sanurihim ayatina fil afaq dan kita termasuk orang yang tahu. Apa? Kita termasuk orang yang wis gagah tenan. So dadi umat Rasulullah ku gagah. Ora usah ngenteni tongkate Nabi sinten Musa. Nah misalnya ana tongkate Nabi Musa aku yakin. Kena mule ku pikire payu pira. Samurai wis payu pira terus ribet kan. Terus dites. Bareng dites ora sesuai kualifikasi. Terus dibanting. Padahal iku asli cuma sing nganggo Nabi Musa. Panjang napa? Tapi nek ayat wis ngerti sapi ya mau. Sapi ya ayate pangeran. Jajal sapi ku iso gak gawe anak kan ya ora iso. Ndekne ku mau dipajang terus dia anak apa ndekne gawe anak apa gawe jantung nyatane duwe anak. Ya ndekne ora roh apa-apa. Kabeh ku ayate Allah. Wong kabeh ora duwe ikhtiar. Kalau nanti ketemu kiai rodok kacau kiai ini, tapi masuk akal. Geni ora mesti ngobongno. Karo dhewe mbok arani ngobongno lapung, ndekne dhewe ora karep ngobongno, ndekne dhewe ora karepe. Dadi lek terangno sederhana. Geni ora gak duwe ikhtiar deh Mas. Ya ora duwe kehendak. Kok mbok arani ngobongno piye ndekne dhewe ora direncana. Ora di planning. Kok mbok sifati ngobongno iku lha opo ndekne dhewe ora dikarep. Ya kabeh karek sing duwe geni. Angel-angel kok timbang ke darani ada terus ora takhalluf anil musabbab kok keruweten apa? Keruweten. Ya kadang iki Mas, kiye desa nak nerangno luwih gampang kan dekne kesuwen dadi bedui dadi. Lu tahu lho, ono kiai alim ketemu kiai desa. Ning bab ngono iku kadang bener kiai desa. Sing kiai alim cerita, iki kudune masyarakat digekno ngene-ngene. Misalnya digekno selokan, digekno saluran air ngene-ngene. Jawab iki desa lucu. Apa nek ampun ngoten masyarakat gak dipejalukan meneh, wong jenenge wong. Bar nor ampun. Maksudnya nek ampun jenengan turuti apa ora dipenjalukan meneh. Jare sing alim ya jujur, ya iya ya tetep duwe jenenge wong. Lah bar nor ampun. Badanku kok penak apa? Kaya bojomu bareng lho, misale njuk ning mall mbok turuti, apa terus gak njaluk? Meneh. Mulane bener ngene terus barno. Ya kadang-kadang bedui ku. Iya, masuk akal ya. Mergo teke kan orisinal kan larang. Bang uteke wong Jerman jare larang iku. Lah kok lha kenapa? Mergo uteke wong Jerman sering kanggo, Mas. Gue kayak pesawat, kayak opo-opo, utek wengi kan ratau kanggo. Jadi ya cek ori, malane larang apa? Ya jadi ngaji benro. Fama utitu min syai'in fama ta'ul hayatid dunya. Wa mau te apa wae indawa kang ana ing kersane Allah. Minasa bisa ing ganjaran khairun wa apik wa aqwalan wa abadi.
Liladina kedhe wong akeh amanu kang padha iman sapa ladina wa ala rabbihim lan iku ing atase pangeran ladina tawakkaluna padha pasrah sapa ladina. Dadi sik mikir pangeran ae. Misale ki mikir dosamu, wedi dosamu akeh ya mikir gufrone Allah luwih akeh. Sing mbok pikir pokoke wa ma indallah napa wa ma indallah. Misale kowe salatmu wis akeh khusyuk, tetep akeh fadhole Allah. Soale kita cara berpikir yang kembali pada Allah Subhanahu wa taala. Wa itafulan den atafna alihi ing atase dawuh wa ala rabbim tawakkalun apa dawuh walladzina yastanibuna kabairal ismi. Wong apik iku pokoke sing ngeduwi dosa gedhe. Dosa cilik kowe langganan apa? Langganan. Walladzina yastanibuna kang ngeduwi sapa ladina kabairal ismi pira-pira dosa gedhene dosa al fawahisha lan ngeduwi barang sing ora pantes sing elek. Maknane mujibatil hududi tegese ngeduwi pira-pira barang sing jalari khat. Lafat al-fawahis min atfil ba'di saya ngatafno ba'dun alal kulli ing atase kul. Mergo sakjane nggih sami mawon kan kabair ya fawahis fafais ya napa kabair. Sing warani ba'dun sing ndi kulun pokoke iku wis sakjane ngono tok ya wis cukup. Lah ukuran termasuk wong apik menawa iki sing wong budrek-budrek kudu ndelok. Wa idza ma ghadibuhum yaghfiru. Nak muring-muring gampang nyepuro. Nah iku nak kowe kere ya angel. Mane cara bangun niku sajane kere gak haram, Pak. Sing mari haram terus uring-uringan. Iya lho, Mas. Kiai koyo Gus Afif lah jenis temperamental lah. Wis tak baleni jenis temperamental lah. Ning omah ana dhuwit cash 100 juta. Terus mulang ning musala cah cilik dolanan nabrak lampu. Ngamuk gak jawab kira-kira. Mboten kan? Iya, ayam lerem ya, lerem. Tapi nek ning omah iku tagihan wakeh. Dhuwit ra nyekel. Tok musala ana cah cilik nabrak lampu. Geger. Jadi aslinya ngamuk itu pemicunya koma. Ya anteng lagi Mansur. Ya neng duit neng kotakmu lho nih, pono duit 100 juta. Duit ra kanggo maksudnya duit luwian. Ora duit jatah atau duit masjid dititipno ora, maksudnya duitmu. Duitmu tenan no. Terus mulai maro masjid ana cah cilik peluwayon nabrak lampu. Kowe ngamuk gak? Ngamuk. Mboten. Tapi nak rati duit belas liwat ngamuk. Jadi sakjane melarat iku ora haram, sing haram marai uring-uringan. Niku eling-eling. Lho kasusnya padha, tapi reaksine beda. Mulane cara zaman do sekolah niteni. Wis tenang ae tanggal 6 gurune rapati keren. Cacat dhisik kurang ajar ya. Nak sekolah ajare apa? Nak tanggal 6 tenang ae gurune rapati gereng, tapi nak tanggal tuwa kurang gerenge. Sampai do niteni lho bocah-bocah iku. Kowe aja ngono ah. Ngono mulut terjep apian. Posok mereng mereka. Aja ngono ah. Ras tak maksud. Ya jadi urip iku kudu mapan. Mapane iku mau nggo minimal loh. Jadi kadal fakru ayakuna kufron maksudnya yo ngono. Mungkin yo uring-uringane. Misalnya kowe dagangan samurai nih, payu terus mulai bojomu mangkel, gak ngamuk kan? Wis bar ditipu tok omah bojo jengkel. Butrek. Jadi ada apa di rumah? Jadi pertanyaannya. Ada apa di rumah? Wa idza ma ghadibuhum ya. Jadi nak muring-muring gampang nyepuro. Ya tajawazuna tegese yaufirun tegese gelem nyepuro sapa wong akeh. Maknane ya tajawazuna tegese gelem mengabaikan sapa wong akeh. Jadi tajawuz maknane apa? Mengabaikan apa? Orang liwati batas mboten apa? Mas diliwati maknane diabaikan. Mergo ning kene nek ya tajawazun maknane liwati batas kan mboten pas no. Tapi ini ya tajawuz mengabaikan. Kok ngene kula kan wong mapan terus ora wong ngaji saenake dhewe, tapi wong mapan kan ya tak abekno napa? Misalnya kalau kiai uripe ra mapan roh wong ini gak serengen no. Dagang musibah maksud. Mulane Sayyid Hasan kula nu makalah paling kula kenang selain delok prilakune Mbah Mun bapak. Makalah paling kula kenang makalah Sayyid Hasan ditakoki manis Sayyid ya sipta Rasulillah. Sayyid itu sinten? Maksudnya orang yang bisa dipertuan itu sinten? Jawabnya lucu.
kullu muta'amin mutaghafil. Sebagian riwayat al muta'ami al mutaghafil. Wong sing micek sing lali. Nek misale salah bojomu masalah lu eling terus perkara terus. Di wong top iku wong sing gampang micek, gampang lali. Lha misale urip mbek kanca Mas eling bodoni ne eling wis ruwet. Dadi wong urip muta'amin. Terus Kiai Jawa iku mulan kula nak darani Kiai Jawa alim-alim tenan. Kiai Jawa nak ngandani wong Jawa mesti ning donya mbudhek micek. Bisu. Nah bisu ra kuat Mas cangkem. Nak bisu ra kuat ya. Ya nak micek ngopok iku sik kuat. Lha misale kowe ning kampung ya, gosip-gosip kan ngalang-alangi ning berita koran dunia, Mas. Gosip ning kampung lho. Kiai de penter dirasani ganti Alphard ya dirasani, ra de mobil ya. Dirasani. Kiai kok kere. Bareng de mobil, ora kerja kok duwe mobil. Ruwet. Ndek tamu pejabat dirasani, ora ndek tamu, kiai kok ora duwe tamu. Dukun wis konangan nganggo teknologi misalnya kan ya repot. Lah ta iku solusine apa muta'amin? Dadi muta'amin bebo micek, mutaghaf ya mau apa ya? Iku solusi ten. Selesai. Lah jajal wong ora komentar ya jajal ki milih piye. Wis milih perilaku apa sih mbok pilih? Mesti ono salah. Wes lah, wis bener ceritane Luqman Al-Hakim. Ngandani anake iku gampang dijak nuntun apa khimar ya? Khimar. Khimar, sine numpak anake sing nuntun. Wong tuwa kok ora ngajar, lenges-lenges numpak anake sing nuntun. Diwale anake numpak dene bocah kok kurang ajare ngono. Bapake nuntun kok dekne numpak. Akhirnya ditumpaki wong loro. Wong ra waras, wong khimar kok tumpaki wong loro. Akhirnya dituntun wong loro. Karepe ku piye? Khimar. Dadi ki dipilihan kok ngene iki lho. Wong utange akeh kok malah ngaji guya. Tapi misalnya kowe ora ngaji, lah wis utange akeh ora tau ngaji. Ora bener ya? Ribet. Ayo jajal ki milih piye? Urip lho. Ana wong Mas gak gelem umroh, alasane aku urung umroh nak urung nyaur utang. Gak sing ora masalah haji. Akhire ya gak umroh tenan. Wong kok ora kangen Kanjeng Nabi. Keliru kan. Bareng umroh tenan, ora mikir utang kok malah. Ribet. Lho kula sering disowani tiyang, Gus kula niku dereng haji tapi kedah umroh. Carane sepundi? Jare teng kampung-kampung sing darani wajib haji riyen umroh. Ora takoki. Ki aja ngislano umroh mbek kaji di sing wajib di sing sunat. Wong kok ora oleh kangen Kanjeng Nabi. Masuk akal Gus, masuk akal ya. Dadi aja istilahno umroh, nek umroh terus didu mbek kaji apa? Lah aku kiai wis pengalaman Mas. Kan raine rai fikih tapi amatir apa? Rai fikih tapi rai fikih amatir. Jadi kuwatir nek ana takdimul umroh alal haji. Aku kiai wis pengalaman Mas rai-rai ngene senteng Mas. Salah. Kadani kiai sing darani ra oleh umroh sik sedurunge apa haji. Oleh gak wong kangen Kanjeng Nabi. Gak iso jawab ki. Sopo sing mari Gus wah ya kalah. Wong ora oleh kangen. Kan gak ya padha kok kowe ngene aja. Wong utang akeh kok ngojang ngaji iso. Wong ora oleh kangen Quran. Tapi. Ya sepakat ya, susah usah mikir terus. Wong ora oleh kangen Quran. Ruwet nerangno niku ruwet. Kan terus kok dianes sebagai takdimul sunnah alal fardhi ngene-ngene ruwet dianes. Lah ngene kiai wis suwe bodoni bayi-bayi. Lah ngene kiai. Aku bapakku wis kiai, mbahku kiai, barani kiai debutan apa? Lah ngene kiai debutan apa? Iya pakai amatir ya. Menane fatwa wae apa? Ribet. Ya musuh aja aku sing kelas-kelas sederajat. Gak golek musuh sing padha. Ya oke tak warai nak terpaksa umroh mergo haji yo suwi, sanggepe kangen. Ya nek ana sing larang ya kebangetan. Wong kangen Nabi kok di. Mergo sekali ke nganggo umroh, mbek haji terus nganggo versus so. Kaifa hukmu taqdimil umroh alal haji. Ribet. Debate wis ribet. Kaifa wae.
Ya saiki dibalik, kaifa hukmuman mana ziarata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kaifa hukmuman mana provokator ya. Maksudnya suwe Islam itu sing gampang kok. Yo kula wonten Mas, tiyang ora salat 4 tahun. Niki kisah nyata. Wong iki supir taksi. Dene salat meneh iku gara-gara ngaji aku, pokoke salatku sah, sujud ya sah. Mergo dene tau salat ra disano kiai tanggane. Mergo rukuke ya ora bener, sujude ya ora bener. Walane mutung terus ra salat. Dene supir taksi ning Semarang juga. Sowan rene salat neh. Aku saiki salat neh Gus. Iku preman ya kadang bosok, kadang ora saknake dhewe. Kula saiki salat neh Gus. Lah kan apa salat neh? Jare jenengan pokoke salat iku penting, sujud iku penting. Wes ora disano kiai tanggaku. Lah iki jauh kadane kiai. Iso ta wong larang sujud, salatmu ora salah. Iso ta wong larang sujud ning pangeran. Wes sak salatmu ora salah cara tangga. Tapi dekne ora berhak nglarang wong sing kangen pangeran terus sujud terus ruku. Kene kandhane mangis. Susuro Mbah. Ya ora iso susuro pangeran ngawur. Kowe sing tau nglarang wong sujud, nglarang wong. Alasane salat ngono ora ana gunane mergo salah. Kowe wani darani kawula sujud ning Allah ora ana gunane. Ya mboten wani Gus. Lha ya ngono wae ora sarut. Ya soal dadani ya, tapi rasamu nih rasa. Misalnya secara fikih cek salah dadani wae tapi rasa komen rasa ngoten. Kok bengkel lho cara bapak kiai ku bengkel. Nek rawani dadani motor rusak ya rasa dadi bengkel, rasa dadi kiai. Ojo kok urung dadani wis gak kena digo. Oh, dadani ora kena digo. Lha bab iya berat ra kena digo. Lah ya masyhur. Cara bapak masyhur kiai iku bengkel. Nek iso nata sing rusak ya ora usah dadi kiai. Ya, ora usah dadi. Lah kok aku ngene iki misale kiai ngenteni kowe bener. Wah. Cuma ora ati. Fena wae ngaji soe muta'amin mutaghafil apa? Cara Said Hasan apa? Muta'amin. Mulane darah di Jawa ku alim-alim. Ki Jawa nak ngandani anak-anake kan ngono. Stung urip mek tangga iku wis ngopok. Micek sik ta ngopok sik. Micek sik. Micek. Nak bisu ora kuat banget. Diserang tetep marah nyerang ya nek Jawa ku gak lega nek gak apa? Males. Ora ya micek kowe. Panjen penak sih. Budek. Nah iku terilhami dawuh Sayyid apa? Hasan. Manis Sayyid, wong sing layak dituankan itu siapa? Terus apa? Muta'amin. Sayyid yang masih bahasa dulu. Jadi bahasa yang mengalami perubahan. Dulu itu semua sahabat yang disebut Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Sampai ono era Sayyid itu mustalah alaih kanggo Habib. Jadi kabeh bahasa yang mengalami ya tugale salaf Mas. Bisa uang gerswantri bangga jadi salaf bareng salafi saiki modele ngono. Padahal kadung ditulis Al-Ma'had Al-Islami. Bar. Jadi jeneng bahasa iku dhisik jenenge mubalek iku wong saleh sing ikhlas dhisik. Iya cek. Ya saiki yo ana. Jadi saya kan ya pidato ya ora usah panggung, ora usah MC, ora usah son, soalnya ana hukum yang ndak dingertikan. Ngapa ngerti ana hukum kok ngenteni diundang. Ngenteni ana panggung. Nek kok iya ya nek kurang ya gremeng itu. Ribet dhisik ku ya ora ono. Saiki alhamdulillah akeh. Ya tapi ora kena mbok salahno wis rahmate Allah jembar. Kowe tak warai ya, tomak sing legal formal apa? Tomak tapi legal formal. Rungono tenanan. Rungono. Nabi Ayub. Ya cerita iki sing terkenal tuh nak ning ngene Bukhari Nabi Ayub, tapi ono sing darani Nabi Daud. Pokoknya antara dua nabi. Tapi nak teng Bukhari jelas Ayub. Kalau roh betul itu Ayub, tapi ada yang cerita ini Nabi Daud. Pas kaya, nanti orang yang pas gudikan pas kaya. Pas Nabi Ayub cek suge. Dia ini kaya raya, bareng roh walang emas dibedak.
Dibedak terus angger entuk dilebokno kamise. Entuk neh dijupuk dilebokno kamise. Cara Jawa pokoke rakus. Ditakoki mbek pangeran la yo ku nabi, donya wis tak cukupi roh ngono kok mbok krawuki ra karo-karo. Jawabe lucu. Wa may yasba'u min rahmatik. Sing saged wareg sange rahmate jenengan iku sinten? Lha kok mbek pangeran terus dibaro. Jadi kok toha bar entuk 2 juta, entuk 200 ditampa ya. Lho, mestine bar entuk 2 juta kan entuk 200 mboten usah tesih kathah. Oh, ora ta? Lah iku hadise wa may yasba'u min rahmatik. Sing saged wareg niku sinten? Tampa iku. Iku dadi tomak iku ana sing legal format. Ning Bukhari bisa hadis iku, mantep lah posisinya. Wa may yasba'u. Mestine bantu salam tempel 2 juta, maksud sing desa pedalaman ana salam tempel 200 kan dibalekno. Kudune maksud. Biasane piye? Ditampa. Iku hadis apa? Wa may yasba'u. Sebagian riwayat walakin la hinandi an barokati. Sing saged semuge sange rahmate jenengan niku. Sing gedhe nggih enak, sing cilik ya. Contoh ngene lah, kowe bar mangan sate paling enak. Terus ana wong bakar jagung mating-mating, jek kepengin to. Jek kan? Lah iku ya wa may yasba'u rahmatik. Dadi ya tak angen-angen iku. Malane wong kudu ngalim, tomak wae ana ilmune. Tomak wae ana ilmune. Dadi kan men wayo Mas, wa may yasba'u. Ya nih ya, nak men wayo piye? Cangkem. Jadi rakus lae nak dielmoni ya dadi apik apa? Tapi masalahnya Mikail sing gak berkenan. Iya, maksudnya dilonggar gak? Barang kok kerakusan, tutup. Terus Mikail koordinasi mbek Israil bar. Ayo, barang kerakusan ya mbek Mikail dilonggar. Tapi alasannya kan es dilonggar dari Israil nak jatah entek kan tutup. Bar saya. Dua beliau koordinasi ya tuntas loh. Ya kan Israil apa jabut uang kan takok Mikail. Koordinasinya aja ngono. Piye jatah ije? Terus Mikail jawab. Entek. Lantai iku mergo dicuwuki terus. Dadi Allah iku ora njupuk nyawane wong hatta yuwafiya rizqah wa ajalah terus. Dadi koordinasi to. Dadi Israil konfirmasi Mas sampai sapa? Mikail. Takok to. Ora iso plang-plong ora iso. Jatah ijek ta ora? Jawab ora. Wong wingi dijuwuki kabeh. Mana tak angen-angen agama iku modern, wis banget modern. Zaman iku wis cerita profesional, zaman rong ono kementerian, rong ono negara apa modern. Agama cerita sistem iku wis modern. Kayak malaikat ya ono koordinatore Jibril. Terus malaikat ya ono koordinasi. Misalnya Mikail, Israil ora iso nyabut pelang-pelang kok dekne nunggu jatah rezeki iku. Entek. Wo koordinasine mantep, Bro. Prosedur. Top pokoke. Wis pokoke diwatur sedemikian. Menteri-menteri ne. Mulane kena mlebu neraka iku paling repot iku nek gak ono datamu dihilangkan. Mulane ngendikane ulama-ulama tasawuf kados Abdul Qasim Al-Junaidi an-nisyan asyaddu minal azab. Dilalekno pangeran luwih nemen timbang azab. Misale kan mlebu neraka aja ono tulisane Zaid masuk neraka tanggal sekian. Sampai tahun sekian kan ijek lumayan. Nak data itu dihilangkan kan nggak pernah dipertimbangkan lagi kan malaikat wis gak nyekel data itu. Nak ijek nyekel kan lho iki sentek wae metu. Iki wae remisi 17. Nah, mulane ketika Abdul Qasim Al-Junaidi maca Quran, maksud sing ditangisi iku inna nasinakum. Aku iku wis lali kowe. Jadi nak Allah nganti ngumumno inna nasinakum utawa nasuwaha panasya. Entek wis. Lha data wis ra ono. Jajal misale malaikat Malik
Ape njupuk nganggo data apa? Gak on database ora ono, entek wis. Mulane Abdul Qasim Al-Junwal nek maca Quran minimal kaya aku yen amben dadi wali ilmu. Mergo repote wong nek diumumno pengiran inna nasina. Nah, data gak ada piye. Wah, wong ning penjara ratusan tahun entah paribasa. Nek ono datane kan ono evaluasi. Sono tanggal berakhir. Data itu dilangno. Sangger inna nasinakum fadukul adab wis nasuwaha panasah. Wis entek wis. Mulane kok sampean kudu nginceng datamu iki jek. Nek ora wis kudu ngomong mbek malaikat Malik. Catet lho, catet tenan iki. Terutama tanggal apa? Akhir iku. Akhirnya tanggal piro ku catet tenan ojo lali. Dadi ki serung mlebu neraka, kondo sik Malik makan Malik. Catet tenan lho. Laten neraka. Dadi cara mulane wong-wong tasawuf sing wali-wali iku tetep wong alim alamah dhisik iki cerita dhisik wong tasawuf dhisik. Tasawuf saiki koyo terapi. Sumpek kon ngaji fikih ngapal rukune salat kan 17, sekila 14 sumpek. Akhirnya ngaji tasawuf kan delok kiai barokah, ngaji rafamlah barokah. Wis repot. Ilmu koyo terapi. Wis gak meyakinkan tasawuf ing zaman akhir wis swarga ora paham lah swarga turulah ya swarga. Jadi angger rep mulane ya inna nasinakum ternasuwaha fanasiyahum terus bima nasitum liqa ayumikum iku asyaddu minal adzab. Kulo yen dijanggal kok iso. Bareng tak wong anangen iki ngono wong ning neraka ditulis 100 tahun, keluar Agustus tanggal 17. Kan seneng tetep ono tanggale kan. Tokak takok pangeran iki wulan opo? Tahun piro kan iso ditakokno. Ya tapi nek kowe takok malaikat Malik. Kula nu tanggal pinter gak ora ono ning katetan. Ngontek wis. Lan jogeman lali pangeran. Iki nek eling pangeran fadkuruni adkurkum. Namamu cek disebut. Padahal nek Allah nyebut malaikat mesti tunduk. Tunduk Mas, misalnya malaikat Malik sak kereng-kerenge malaikat neraka disebut abdi hadai kawulaku iki tau ngaji Jalalain, malah gosowi. Wah. Teko ning majelis ngaji, majelis sing aku dipuji, majelis sing hukumku dikaji. Mikir malaikat, waduh. Dekne tetep nyiksa, mikir kan. Datane ngono napa? Datane ngono. Datane iku sing disebut Allah cah iki tau ngaji Jalalain. Tapi mulane bener Abdul Qadir Jilani ketika ana malaikat nyiksa wong tau sowan dekne, iki tau sowan aku. Wala budak ya rahmahullah. Datane tau sowan kok mbok siksa. Wong datane tau gosowi ngalor ngidul kok. Mbok siksa. Ya mulane pokoke malaikat Malik ora takok datamu lha kek ya. Ora takok lha yo. Yes, pokok tak kayak tulis dhewe terus titipno. Gak ngono seribet to. Aja sampai ngalami nasuwaha. Mane anisyan asyaddu minal. Jadi berat-berate siksa dilalekno pengiran. Mulane enak-enake nikmat iku eling pengiran. Kok nek eling pengiran iku adkurkum Allah eling. Nek Allah eling namam disebut fil malaila Allah. Jibril krungu hamalatil arsy krungu kaya apa gagahe. Mane masyhur ana wali mati ora kon bu swarga sim. Do'u lahu kursiyan yumajjiduni fi sama'i kama majjadani fi ardi. Sampai malaikat kaget. Dadi ora usah dihisab. Ketika malaikat semangat ngisab dari pangeran ora usah hisab. Kei kursi kon muji aku kaya zaman ning bumi yang muji aku. Ya saya malaikat lho posisi mbek pangeran kelas ngono. Mosok ngdikeki panggung kok dilebokno neraka kan. Jadi do'u lahu kursiyan yumajjiduni fi sama'i kama majjadani fi ardi. Swarga. Mane kowe kudu sampe ngaji Jalalain nganti ning swarga. Kudu pokoke Jalalain gawa nganti mlebu swarga. Wis kudu yakin hakul ya gawa ngalor gitu. Maknane jembrak. Muarep lha apa? Qala al-mu'allif rahimahullah. Iso maca ngono ning mahsyar wah keren oh. Wong ruwibet perkara panas ya apa? Mahsyar kowe ngaji. Tapi pidato ora ono ya. Nek ngaji ya ono, kok ada lama sing gak. Masyhur kan termasuk keramati Imam Sanusi kan ana wong ngingkari Imam Sanusi mergo ngomong ilmu kalam.
Wong yo ngipi roh Nabi Ibrahim maca matan Sanusiyah. Nabi Ibrahim Khalilur Rahman. Wah langsung weh Nabi Ibrahim ngajine Sanusiyah. Wa mukhafadhah ora ya roh. Lah saiki ngaji go syarat kenaikan apa? Kelas. Dhisik ora ngapalno iku nggo identitas, Mas. Ben akidahe mantep kon ngapalno. Dadi ora nggo syarat kenaikan kelas. Ben ilmu iku menyatu. Saiki wis kenaikan kelas. Berarti setara ya lali mung ora. Repot. Ya dadi ya tajawazun ngene maknane orang liwati batas apa? Mengabaikan apa? Ya pokoke bangsa iku lho. Ya rada aneh maksudnya ya aneh-aneh wae. Ya firu kok diarani apa? Lagi kepengin ngono. Waladina lan ngake istajabu kang nyembadani sapa ladina li rabbih maring mengerane ladina ajabu. Tegese nyembadani sapa ladina hu ing Allah ilama paling perkara daa kang ngajak sapa Allah ing ngake ilahi maring minat tauhid sanging tauhid wal ibadati lan ibadah. Allah ngajak apa wae dituruti wa aqamus sholata lan nglakoni salat adamuha tegese nglanggengna sapa wong hak ing salat. Wa amruhum ta urusane wong akeh alladzi rupane amr yabdu kang bertela apa ladzi kahum kedhe wong akeh iku sura iku musyawarah benahum. Jadi ketika ada urusan bersama ndekne musyawarah. Ya tasyawaruna tegese musyawarah sapa wong akeh fihi ing dalam amr. Wala ya jalun lan ora kesusu sapa wong akeh. Wa mimma razaqnahum lan iku setengah sayang perkara razaqna kang resene ingsun wong akeh atainahum kamari ingsun wong akeh yunfikuna nglakoni infak sapa ladina. Fi taatillah ing dalam taat ning apa. Sedawi Imam Suyuti waman dukira iku sinfun. Jare Imam Suyuti ono-ono. Waman tisapane wong dukira waman te wong dukira disebut oman iku sinfun sak kelompok. Wis tok kono sik. Saiki ono kelompok kedua waladina itu. Ono-ono Imam Suyuti. Tapi pancen kula kan seneng sinau tafsir kula kan seneng. Masuk kitab-kitab sing aneh. Tangan-tangan iki bener. Tak warai. Kowe masih ora paham lah tak warai. BP umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ataf ning tafsir ora kaya ataf ning fikih, Mas. Tak baleni. Ataf ning Quran ora kaya ataf ning fikih. Jadi kadang angger ganti ataf dianggap sinfun, kelompok yang berbeda. Mulane Imam Suyuti ngendikan wa man dzukira iku sinfun. Terus diket, diputus, ditaktek waladina itu kelompok kedua. Tak kayak contoh ya. Ini nyata, maksudnya kula maca, mboten paham kula maca. Kan misalnya alif lam mim atas dalikal kitab la raiba hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalat wa mimma razaqnahum yunfiqun sinfun. Yaiku sinfun wong kafir Quraisy. Wong kafir Quraisy iku ketika iman, iku modale mau iman. Kanjeng Nabi cerita swarga ya percaya ana swarga. Kanjeng Nabi cerita neraka ya percaya ana neraka. Lah terus walladzina yu'minuna bima unzila ilaika sinfun sing ghairu ahlil ghairu kafari kenapa Quraisy. Mergo kafir Quraisy iku ora roh Taurat, ora roh Injil. Dadi walladzina yu'minuna iku sinfun akhir, ora sinfun sing ngarep. Mergo iki mukminu ahlil kitab. Mergo dekne pertarungane wis iman mbek Taurat ambek napa? Injil. Lah kenapa harus begitu? Buktine ana lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin. Min ahlil kitab iku pertarungane wis Taurat Injil. Musyrikin ya modale yu'minuna bil ghaib. Pinter tenan iki. Dong ya. Dadi nek ana wawu ataf ning Quran aja bayangno kaya ning fikih terus sak paket iku gak. Saling ngene lho, kiai ku ana sing mulang ikhlas ora usah panggung. Ya ana sing nganggo panggung. Nerangno hukume ngenteni ana MC, ana panggung, ana. Lha iku ya sinfon. Ora kok kiai koyo aku mbok dadekno koyo kowe koyo aku ya ora iso wong. Dong ya. Dadi sing alladzina yu'minuna bil ghaibi ku kufaru Quraisyin ketika gelem iman iku modale muk percaya Kanjeng Nabi. Tapi kufaru ahlil kitab ketika iman iku ndekne kan wis kadung iman mbek Taurat ambek Injil. Mulane yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Iku ya sinfon sing ora sinus sing mau. Batinku pinter tenan. Dadi maksudnya iku ora kok terus syaratnya iman kudu yo yu'minuna bihi yo bima unzila. Wong kafir Quraisy ora roh bima unzila, wong min qablika wong dekne ku ummiin apa? Ummi. Artine ngene lho, Imam Suyuti ku bener. Dadi yo ana sing yo jenise ngono. Mulane wa madzukira iku sinful. Yo maksudnya yo masuk akal. Lha kula sinau ku akeh kowe sementara kanut ae, nganti kowe ngalimi kaya aku. Lagi oleh ranut, napa? Lagi oleh. Nah, ijek ilmu amatir ini sanut sik, napa?
Waladina lan wong akeh idza sobana likane mekenane wong akeh apa albahyu apa kedzaliman adnuhum te wong akeh yang tasiruna iku padha bela diri sapa ladina. Yaiku ya sinfun napa? Karena ndak semua orang baik tuh ngalami dizalimi orang lain. Berarti kan ada orang yang baiknya itu karena dizalimi orang lain kemudian dia yang tasirun. Tapi gak ngalami koyok sing arep mau. Mulane disebut apa? Sinfun. Yang takimuna mimman dolamah. Tegese gelem nyeksa sapa wong miman saing wong dolama kang zalimi sapa man ing wong akeh bimis dizulmi kelan sepadane zalime man. Mulane Ibnu Abbas nate ditangkleti ngaten. Kula setuju Ibnu Abbas. Misale kula sebagai kiai misale atau sampean sebagai kiai sebagai hafid dirasani. Hafid nyatane uripe lara kabeh, bojone yo elek cerewet misale dirasani. Kowe kudu wajib males. Lah kowe wis ra hafid bojomu elek. Wis ra hafid kere, lumayan aku kere lah. Hafid. Iku sing males mbek sing ra males sampe ndi? Jar Ibnu Abbas sampe sing males. Alasan Ibnu Abbas termasuk wong apik iku hum yantasirun. Orang ketika didolimi itu membela diri. Paham ya? Terus kedua alasan Ibnu Abbas, engkok kowe iku padha karo tahlilul haram. Ngrasani hafid ora haram. Tak kowe meneng ae malah keharamane meraja lela. Kudu mbok lawan. Dong ya? Mulane kiai yo dipasut mandi bareng ben pantes maksudku. Aja sing ngrasani kowe tambah sugih, sing seneng kowe tambah kere. Urip ngene iku lereni maksudku. Dong ya. Yo kudu ono barokah sing seneng kowe tambah barokah, sing gedeng kowe kualat sithik-sithik lal. Maksudnya iku ora usah kecelakaan Mas gudi-gudiken ta apa pokoke ngono. Nggo syarat apa? Udunen ta apa pokoke ya nggo syarat apa? Aja sampe sing seneng kowe iku melarat. Gedeng tambah joyo. Ya kan terus gak ngefek kan. Itu dia keramat. Kalau dalam hal ini setuju Ibnu Abbas. Bukti ini inna wa ta'ala madaha. Allah ku ngelem ta'ifatan sing yang tasirun. Lha koyo zaman dhisik nyon sewu cerita. Santri ku ra di ijazah melarat-melarat. Lah copet ning kota-kota iku jutir atau santri yo melarat. Artinya melarat itu ora kudu disebabkan santri. Banyak orang yang enggak tahu mondok jute yo melarat. Lha maksudnya nak rabuk jawab itu melahirkan faham nak mondok iku marai melarat. Padahal ora sedurunge mondok ya wis. Kudu maksudnya ngene lho Mansur, sebagai kiai ku terangno. Nak mondok iku ora sababul fakri. Iku fakrun qadim apa? Apa fakrun apa? Qadim. Yo terangno, lha iku copet ra tau mondok yo melarat. Melarat. Misalnya kiai kok bojone elek, lha iku ora kiai bojone yo elek. Maksudnya kudu yantasirun. Ya setuju yantasirun tak meneng. Setuju. Ya yantasirun ya. Ya cocok. Berarti seru urip ku. Ya di baro dlotek. Ya maksudnya paling gak bela lah. Misalnya jute hafid kok melarat. Lagi melarat ora. Lumayan aku melarat lah. Hafid. Wis pokoke pede wong. Hafid kok bojone elek. Wis ora hafid bojone elek. Kok nangene Mas Fardi. Hafid bojone iki pemanasan. Apa? Iki apa? Pemanasan. Sing enak. Engko tiba. Krungu bojomu bar. Jadi Ibnu Abbas itu tahu ditakoki. Kaifa hukmu man ihtabahu ghairu? Madza yaf'al? Nah ana wong dirasani wong apik. Jadi Ibnu Abbas wonge kon ngamuk. Alasane iku aja sampai terjadi tahlilul haram. Mergo nyatane wong kesabaran iku terus ndadekno niku lho Mansur. Sorong Jawa dlotok. Wong ku terus dlodro ya. Dlodro ya. Dadi kudu ana sing kaya Ibnu Abbas dadi setakeng. Kayak wong wedok lho nek sekali kowe ngalah terus kon isa-isa lho. Ya lucu kan brewok gagah terus apa? Terus apa? Isa-isa. Ambek nggo sae pitik sing mangan bekase sego. Ya kan sakake lho, Mas. Wes babah ya. Mosokne semen jomplo. Babah. Wah, sakake. Ya dadi eling-eling ya, nak cara Ibnu Abbas kadang-kadang itu buktine apa? Allah madaha wong sing idza asabahumul baghyu yantasir. Hum yantasir. Sinfun. Mulane disebut yantakimuna mimman
dolamahum. Ya intine tapi ya wau nggih. Ya diitung lah, diitung maslahate piye. Tapi misale pilihanmu iku wau lho misale santri mari melarat ora ono ijazah ngene kowe kudu lha iku ora santri yo. Melarat. Hafid nyatane uripe lara. Lah iku wis uripe lara ora. Kowe kudu ngomong lah. Ben kowe iku terhibur mbek omonganmu dhewe. Apa ben terhibur mbek ya pede carane Mansur. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atum misluha. Utahe walese barang elek ya diwales apa? Elek. Timbang dadi udun apa? Lah kecuali kaya wali, makome faman afa wa aslah. Lah kowe ora wali kok melok. Ya nek sing wali makome kok Said Hasan Muta'amin apa? Mutaqaffin. Sumiyat denarane apa asane sing kedua darani sayyi'atan. Lagi bengi ora turu mergo iku tirakatan 17 Agustus. Dadi ora turu nganti setengah 4. Ora merdeka yo lara kabeh. Negarane dhewe kok dijajah ngenyek wong apa. Nggih, kula bengi ra turu nganti setengah 4 terus terus diluk terus. Besok delok kangkang upacara bendera. Ngenteni salah kok ora salah. Kadang wong delok iku ben roh apa? Salah. Saiki wis diwarai Mas, nak malik apa genderane ku alik saiki wis ana teknike yo. Wis ya, Mas. Mau rencana aku saya amang minta kan maca prasasti. Ora apa mesti ke Pancasila. Jajal sila keempat. Keempat, nah ketiga gampang. Kerakyatan. Berarti Indonesia, orang Indonesia tenan. Berarti ya Indonesia tenan. Sampai lumayan. Satu Pancasila. Kenapa Pancasila jadi 6? Pak Zeni loh Mas, kan Profesor Zeni kan tahu jadi dirjen, tugas neng Papua. Takok, apa hubungan Pancasila dan UUD 45? Baik-baik saja Pak. Aku tahu delok Hasan ya, Hasan anakku delok TV, ning TV 7 lho Mas, Indonesia aku. Saya cilik ditakok, ini bendera siapa? Benderanya sekolahan Pak. Maksudnya karepe penanya binti siapa bendera Republik Indonesia. Bendera sekolahan Pak. Ya sing takok yo bingung binti salah. Anak sekolahan. Dewi serepot ya. Wacara ya oke esok ya. Lah ape bareng pas detik-detik pas bareng ngaji di mukadimah ya takjil lho. Ya bener nih apal nomor 4 apal liyane ya apal. Sumiyat denarane pasane atu sing kedua darani sayatan di musyabahatiha krana nyerupurane serupane saniyah lil ulama sing pertama fisura ing dalam gambaran. Wa hadza utawi iki dhair fima ing dalam perkara iktasu kang den kisos iku diceritakno seperti semulane apa fi ing dalam minal jirohat atau minal jarohat sing propro catu. Ya dadi koso yakusu koson to kisoson maknane cerita. Jadi ana wong kok ning gone pengadilan digunting kupinge, berarti dekne salah ya gunting kuping. Dadi dhisik kan anal apa sebutnya Mas anan nafsa si wal aina bil aini. Dadi misale ning pengadilan kok mripate diculek, berarti kesalahane dia ya nyulek mripat. Dadi anna nafsa bin nafsi terus wal aina bil aini anfa bin nafsi. Ya misale kok ning pengadilan kok digunting apa? Irunge, berarti salah dekne iku gunting irung. Lan diarani apa? Kisos. Kisos itu menceritakan kesalahan, terus kesalahan itu diulang sebagai sanksinya, napa? Nah. Lah mulane wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atum misliha. Dadi maksudnya misliha nek cari maksudnya nek nang fikih, misale kowe iku gunting wong kupinge. Terus wonge saking mangkele njaluk genti mripat ya ora oleh iku jenenge ora mislun ngono. Maksudnya Imam Suyuti iku cerita mislun ning bab jirohat iku yo mislun tenan. Wong salah iku gunting kuping kok jalukane mripat kan mboten imbang. Niku jare maksudnya apa fima yuktasubi minal jirahat. Ono ning maksud. Malah aku ora kepikiran jebule difekehno mbek dene difekehno ya apa. Nah kene kan gak pikirane ngene Mas. Misale pisuan. Kowe asu. Lah iku oleh mbok alas kowe ya asu iku pas. Tenan kowe asu gudiken. Lah iku
Iku wis susuk, iki apa? Dadi ya pancen contone ngono, nek dipisoi lah malese ya sing seimbang. Dan misalnya kowe asu, kowe jawab yo asu. Ngono kowe asu ret-reten wae. Ya dadi lah biasanya ulama kan mau nyontokno menyangkut apa? Walesan pisuan apa? Walesan apa? Pisuan. Tapi nek teng mriki mboten apa? Kisos iku ya kudu persis. Mosok salah iku gunting kuping kok dijaluk meripat kan saake kan. Kan apa? Nah, misalnya terus masalah pisuan qala ba'duhum wa idza qala lahu akhzakallah. Misalnya kowe dipisoi wong akhzakallah muga-muga nyinakno kang sira sapa apa fayujibu terus ba'dum akhzakallah. Ora oleh nambah asyaddu min dzalik ora oleh apa? Ya misalnya kan biasa kan bisa kowe kethek. Ora oleh tambah apa kowe kethek uret-ureten ora oleh. Susu apa? Susu. Dadi kowe kethek, kowe yo kethek. Bodho wae. Ono-ono yang tapi pancen atuk diwarai males ya. Nek gak ngono do udunen ya, do ngempet iki. Lho nak bakat wali gak apa-apa gimana? Nek bakat wali ngempet iku udunen. Udunen ya. Nek males ku lega apa? Lam ledu lho. Kena lambung. Kena lambung ya, ngempet kesuwen yo. Iya. Ya apik. Jadi misalnya akhzakawa ya wales. Tapi sing pas apa? Paman mau kete sapa de wong afa ku nyepura sapa man andolimi sanging sing dolimi man. Wa aslaha lan dandani sapa man misale alwuda ing rasa seneng bene antarane wong wa benal makfuwi lan sing antarane dispura sapa anu sampean fa ajruhu ala wa iki makome wali ki ra usah makome iki malah ngempet udunen malah ra. Inna wa ta'ala ku ya juru ngajar sapa Allah hu ing man sing afa la mahalata mesti. Inna hu wa ta'ala la yuhibbu iku ra seneng sapa taala adzalimina ing boro-boro sing zalim ail badiina tegese sing ngawiti kabeh bizulmi kelawan ngani ngoyo. Dadi ketika ke misah terus dipisoi tetep sing salah sing pertama mergo sing males iku mau mukafaah napa mukafaah ya sing salah sing ngawiti. Lah tapi kowe dhewe duwe perilaku sing wong semangat misoi lha iku semare perkara iku. Lah misale kere pletah wong nek gak misoi gak lega lho Mas. Gak misalnya ngene Mas, kowe ketemu wong sing utang sampean, diutang 1 juta. Gak mikir nyaros nyumate. Nyatene metingkrang bariku glegeken. Kowe ku nak ra miso ora lega. Utang ora dipikir malah. Utang ngene lho, nek kowe ana wong utang kowe 1 juta, krungu kabar wong iku wayo. Kowe mangkel gak? Kene sing utangi ora wayo kok sing utang. Wah, mangkel gak? Mangkel. Jadi kadang-kadang wong yo perilaku sing wong nak gak miso iku gak afdol. Maicu napa? Jajal misalnya wong bodoh macak gaya kiai, terus itu ngandani wong, mesti wong memang. Ini kan yang ngrusak pasaran no. Ya gak selawat lho, selawat itu terus digo sulap wong tersiksa tenan. Kan pikirane wong selawat mergo mahabbah ning Rasulullah. Terus digo sulap yo gelo tenan. Cara kowe ra miso ora lega. Kanjeng Nabi kok dienggo. Ya tetep orang itu gak nyaman, gak. Lah maksudnya ngene Mas, pertanyaan fikih. Miso sing jenis iki ku dolim gak sing dipicu iki lho apa? Muga-muga gak ya apa? Yo nyatane mangkel tenan apa? Mangkel apa? Sakit Mas, sakit selawat, sakit Kanjeng Nabi wis dienggo hal-hal sing negatif. Lah mulane badek bidulmi cara aku termasuk sing napa micu. Mergo sebagian ayat itu istilah la yuhibbu wal jahra bisu. Dadi ana jahar bisu. Iku wis ngolehno Allah males. Mergo sono apa? Jahar bisu. Kan micu dekne iku. Micu. Ya le mansal sama dadi kiai sono wong wayu kathaan cekak liwat ngarepmu. Kan yo bingung. Sampeyan nak ra miso malah dianggap tertarik. Tapi nak miso kan ya Allah esuk wis. Sawangan iku. Gak kena ra miso nih, dianggap tertarik. Kayak mulai pertanyaan itu orang miso tapi wong itu memicu. Iku al-badek. Ya, bisatmi iku. Serasa dipikir sudah pakar miso kabeh. Wadah ta iki terus akhzaka wa dadi kena ana wong muni akhzaka wa kudu mbok wales. Akhzaka.
Innahu la yuhibbu dzalimin ayat badi inat sing ngawiti kabeh bidun fatarata fa'ali. Moko detika urut-urut alim ngatas wong akeh apa iqabu wa siksa ning gone wong sing sing lakoni iki. Apa iqabuhu apa siksane Allah ning wong iki. Wis wae terserah oleh maknane kuwi itu fa'il ning fa'il apa ning maf'ul bi. Ngono kok bingung. Mungkin wis ngalim warai ya. Walamen tene utawa intasara kang bela sapa man badha duni sause dizalimi man. Imam Suyuti le maknane bingung. Zulmi zalimi iya mergo dekne kepengin iki rujuke ning idhofatul masdar ning gone fa'ilihi napa? Nah, padahal fa'ile ra ono man intasara iku madlum napa? Imam Suyuti ku kadang-kadang ya ana. Sakjane kan ya man intasara kan madlum. Berarti nak manane ngene walaman nek tene wong aja kowe sing mikir aku wae. Nek kowe mikir iki prospek gak nak dipidhatokno ora mikir maslahat ta ora. Walaman nek tene wong intasara kang bela awake sapa man ba'da dzulmi sause didzalimine man. Tapi Imam Suyuti gak ba'da dzulmi sause dzalime wong dolim ning wong iku kan kesuwen apa? Zulmi dzalimi. Iya. Iya, ngono-ngono ae. Is keben ku hiburan oh. Faulaika mongko-mongkon kabeh. Ya, mulane Imam Suyuti kadang-kadang sarah yo piye yen yo kadang yo apik tukaran sithik-sithik. Faulaika mongko-mongkon kabeh iku ma'alihi marane ngatas wong kabeh min sabil ente dalan maknane ma'akhodate disalahno. Maksudnya nek ana wong misa sing mergo awale dipiso iku ora kena disalahno. Piye-piye iku obat ben ora wudu nan napa? Ya tak baleni, wong sing bela awake sakwise dizalimi iku ora kena disalahno. Ya mau misale ki diarani kethek, kowe kudu males kethek. Lah meskipun kowe kiai, lho kiai kok muni kethek. Timbang dadi udun kowe udun rang napa? Tapi aja tambahi kethek budisen. Mergo kok susuk apa? Ono iku. Inna masabilu mesti utawi dalan nyalahno. Maksudnya dalan nyalano sing perlu disalahno. Maksudnya sabil iku sabilul muakhadah napa sabilul inna masabilu mesti dalan sing berhak nyalahno. Maksudnya alasan go nyalahno wong. Sapa sing perlu disalahno? Iku alal ladina melarat ing atas wong akeh ya dimuna kang ngaya sapa ladina anasa ing manusa wa yabuna lan padha goleki sapa wong ya maluna tesik berperilaku sapa man fil ardi dalam bumi biwiril haqiq lan tanpa hak. Sing perlu disalahno iku wong-wong sing ngawiti zalim dan berperilaku ning bumi mok ngrusak. Ngrusak misale bil maksi lan pira-pira maksiat. Ulai kate mengkon-mengkono kabeh iku lahum tetep kedhe wong akeh ada pun disiksa alimun kang larano. Muklimun tegese kang larano. Maksudé mulai wingi, anggere alimun tidak ada muklimun. Ono-ono. Walaman sobar, walaman nek tene wong sobar kang nyabari sapa man, falam yantasir mung ora membela diri sapa man. Wa ghafara lan nyepura sapa man, tajawaz tegese mengabaikan sapa man. Jadi tajawaz itu apa? Mengabaikan sapa man. Orang disalahi kemudian dia mengampuni dan mengabaikan salahe sing nyalahi. Inna dzalika lamin asmil umur wong top napa? Ngempet tenan ya. Aina dzalika sabra tegese sak temen kon nyabari wa tajawuzalan mengabaikan salahe wong liya iku lamin asmil umur setengah saking perkara kang banget apike. Ai makzumatiha tegese perkara kang banget disupriye. Bi maknal matlubati kelawan makna sing disuprih syar'an. Ing dalem cara syarae. Wa man tisapane wong yudil iku nyesatno sapa Allah. Famalahu mongko ora ana iku diman min waliyin utawi kekasih mimbadi sang saliyane Allah. Ahadin tegese wong suci ali kang nguasai sapa ahad to kang nandangi sapa ahad hidayah tahu ing nunjukno ning man. Ba'da idlalillahi. Sawuse olahe nyesatno Allah iyahu ya ing man. Wa tara lan ningali sira dzalimin ing boro-boro zalim lamaro aus mangsane ningali sapa dzalimun ala dzab ing siksa wong zalim iku ketika disiksa yaqulu nang ucap sapa dzalimun ketika wong zalim ngalami azab iku terus komentar piye hal ila maraddim min sabil hal ila maraddim ana ta iku maling bali ila dunya min sabilin di dalan toriken tegese dalan dadi intine iku kabeh wong zalim ketika disiksa pangeran kepingine balik teng donya. Lah saiki kowe ning donya, mulane sing syukur tenanan. Piye-piye sekarang kita hidup sing dikepingini wong sing wis mati mulai Nabi Adam ila yaumil kiamah. Mulane dawuh Imam Ghazali teng Ihya niku, kowe nek ra iso syukur mergo ora duwe dhuwit, utangmu akeh, kabeh wong ora percaya. Kowe mara kuburan, apa? Terus kamu bilang begini, saya punya nikmat yang diingini wong seluruh dunia sing wis mati. Yaiku kembali ke dunia. Wa ana fid dunya. Jadi saya duwe sisa nikmat ning donya. Ya, dadi kena dhuwit ra duwe, bojo ora percaya, tangga ora percaya, suwe lara kabeh mara kuburan.
Terus ngomong-ngomong dhewe. Ya apa? Kowe iku jendek nikmat sing dikepingini wong sak donya sing wis mati. Ya iku kepengin balik ning donya. Lah kowe ijek ning berarti ndek kenikmatan sing dadi selerane wong sing wis mati. Mati. Ya ngomong dhewe, temen aja kurangan wong lho. Lho tapi nyatane tenan, tak eling iku nyatane uripku hebat. Lho Firaun ku kepingine terbebat tetep urip neh. Sing soleh lah, ya kepengin urip neh, kepengin nambahi soleh, cuma kepingine ora mendesak ya. Tapi kan tetep pengen. Kepengin lah, misalnya kayak mati tetep kepengin tahu pidato sing ikhlas mesti kepengin. Misale lho, misale. Kecuali wis biasa ikhlas. Iya tetep. Awe. Ya dadi kowe nak ra popo, tak ijazahi mara ndi? Kuburan. Kowe ku di nikmat sing dikepingini wong sing wis mati mulai Nabi Adam sampai saiki. Iku kabeh kepingine urip ning donya. Terus tuwe muni wa ana fidunya. Padahal aku saiki jek ning berarti gagah. Top. Soalam istirahat ini.